menika sesarengan Wande Budaya menika wonten Mbak Yuni Febra. Matur suwun, sing mburi aja dibanterne ya Mas. Apa Mas Randy? Yuni Febra. Monggo setunggal tembang kalian One Day Production. Opo wis lali sliramu dek sempun yen dolan karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu wis sak mestine lali aku Mas mumpung saiki ketemu bisa mati.